Cahayu, aku ngenteni marang mega ing kasa suntakana wartane reki Pak Dumuk aja ngantuk emuk ketak di sana. Janji-janji aku eling sumadot res nane son di mas eng son prasopo sing tias ngantani pa dang ra panggodane katresnanal. Kaya kelo
sangat beto. Suwon marang sliramu monggo jujur. Tunggak tanduk mana ya rauh sih. Thank you.
Tip.